Arep kok niki wong digdaya selamat dadi Bagong. Aku maling rung tau konangan. Kok kowe ngece karo aku? Kene ra wong limpat ra ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah siramu. Nya, lho. Ngopo kok nya? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah siramu. Nya. Nya pecahan, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nya pecahan, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah siramu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah siramu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah siramu nya guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah siramu dur. Kowe mesti mak teratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip bendina meng nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 tahun aku, sumpah. Nyo. Weh, tenanan apa? Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ayo ngono kuwi. Kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya mudhar sik. Ya wis. Wela, ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut. Aku ki ping pira-pira manut kok. Watone isih kuat aku isih gelem. Ya. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyagene. Nyag wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Nya ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi wae nya ayo. Kuwi ngapa tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nya. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat nya ayo. Mburi wae nya ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nya, isa aku ya iya kok nya. Ayo areng apa? Mburi wae nya, mburi nya. Padange cak kendel isi. Oh iya tenan. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nya aku sik nya, sampean pangeran pati tak punjung nya. Lek pecah, kowe lha domongi kok iki 3 tahun tak pecah kira tau pecah. Nya, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nya malah tok entengke patiku nya. Pecah sirahmu. Nya. Kowe iki domongi ngayal gak wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wes. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demet ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok muli ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wah, wis ngantem to. Wis. Meneh ora? Oh, meneh. Yo, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Yo. Engko balese pindho. Yo. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ki ora ngawur. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentenan. Oh, aduh, modar iki. Ya adil, ora kok modar adil. Ya, aduh.
Ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah. Yo. Bismillah. Yo. Ora kabari sik sadurunge. Yo piye. Wingi bar tanggo ngantil sirah wedhuse pecah dadi papat. Wah jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wes. Utang loro rasa. Kene. Wah modar tenan iki. Aduh. Siap. Wes. Akene mek semono. Gile, ayo mbok ping 5 ongkas. Ta. Ya. Mati jenengan mati kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kowe. Ayo kene gentenan. Nyo. Nah, lho. Nah. Ping 3 lho kowe. Ya. Kene. Ya baca. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Nyo. Madhep mburi. Oke, nyo. Waduh. Kurang pisan. Ya, nyo. Ta. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Dur. Kok nglekar le? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Woh, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kedepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa, bocah semene tenan ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapi kok ngerampok utawa kok ngrusak karo ngedemel iki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Ora nek. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek nesu apa? Medeni tak omong. Aku ini nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Ucek aku mbodu, Pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki rame mangan wonge kelakoni ta omonge. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana aja tak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perdu lemah jantung. Arep lemah lempung sak ngarepmu. Kowe paham ora? Karang Kadempel iki ora duwe salah ora duwe ora golong Istina. Durna arep boyong Semar kok wong Karang Kadempel dikatutke dosane karo piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono.
Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isine, Kang. Aku wegah aku. Blok sak to. Lit. Mal. Blegegegugeg sadulita mel kaya dene kejugurkan wukir sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon lah kok kerawuhan priyagung mboten pangling menika pepunden kula para Pandhawa Den sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara. Ora kurang prayoga praptaning Puntadewa ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng Den. Wah. Semar hiyo slamet tekaku. Ora nemu lan sewiji apa. Aku ngaturake basa aku katura. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara nek kula sedewa bekti kula kunjuk Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturna sembah kelawan bendara ing katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat. Dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula katur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Darana kula sedewa bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku Tampanana Nala Gareng. Lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah wonten ing Datlaya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Iya Nala Gareng ku ya wis ora kurang kepenak praptaku Panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Iya Petruk ndak tampa. Ya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka Ndara kula sedewa bekti kula. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Iya Panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak prabdaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Janaka Ndara kula sedewa bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa. Ya Panakawan Bagong tak tampa. Panakawan Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripek dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ning Karang Kadempel.
Nuwun sewu Ndara. Kaget raosing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Waton wonten dasar kalepatan kula. Upami ora wipun ndika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar, lelabuhan apa sing pun kula lakoni. Den keparing abdi pun Badranaya cumadung dawuh Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja kaduk ati kadron penampa, Kakang Nayantaka sayektine praptaning punta sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tumuli aku rembugan lawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wong dene gumala ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa lho Den? Kula kok mboten ngertos malahe. Sampeyan krungu kabar napa babagan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat ing nganti kebrebeken marang kumandhanging Kyai Semar nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga kepareng ana ambabarana marang punta sakadang. Upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring pemarah, Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel. Sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar, mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar, Kyai Nayantaka handrah ingkang puspitarum asiring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweras ternaning driya blegek-gugek sadulita mel mboten kanthi kanyono-nyono jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane. Nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka.
Ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan-sampeyan satriya ingkang ora ninggal lan tiping panggraita ora nggunakake tata lair tok ning sing manggunakake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racaking satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok, batin ora tau digunakake. Lah enten wonten niku kathah para satriya ingkang keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sakmestinipun. Mula Bro, jejering satriya menika kedang ginakaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa? Menawi mboten ginakaken paningal batos, badhe nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Iya Kiai Semar. Sabanjure aku nyuwun keterangan marang saka Kiai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kiai Semar? Nedya mbabar mbangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula kok, Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika, utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipun asta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya Kiai Semar. Ning nuwun sewu, beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula, cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitha Goro, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan, minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sakmenika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, gemah ripah karta tata raharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suk-sukan pikire, boten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa hormat ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe, malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing digunakake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gigayuh, pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah bentak sirah, kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ongso lan sak piturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos sak lebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kiai Semar yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun Kiai dening atase ming sak Kiai Semar nanging banget nggone nggatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka Punggawa dene kawula dina samengko rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kiai. Syukur Den. Wong niku lho apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput, apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun nggatekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan anggen kula badhe bangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun Ndara. Iya Kiai Semar. Wasipun sampeyan ampun kendhat anggenipun tansah netepi dhateng darmanipun utawi warah kawruhing kraton. Warah kawruhing kraton piye Kiai Semar?
Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumenenata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten. Wewarah kawruh ing kraton menika tanganipun wonten 9 cacahipun. Ana 9 Kyai nggih. 1 wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu, angka 3 pambeganing ratu, angka 4 lelabuhaning ratu, angka 5 kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandaning ratu. Niki enten werdine dhewe-dhewe waton sampeyan boten ninggal cak-cakan sangang perkawis niku. Kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya Kyai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana denda. Iya. Angka 3 pambeganing ratu, sipating ratu kedah saged hamong, hamut, hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu, anetepana berbudi bawa leksana, animpuna ing aguna, amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil, bener, sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu, hayom, hayem lan hangayani. Iya Kyai Semar. Angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeging praja, katentremaning kawula, sambung memitran liyan praja, kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu. Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai. Sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake, kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku, sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta, tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kaliyan kahananing para kawula. Ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok, ning klebu wonten Karang Pradesan, wonten ing Parden Pagunungan. Kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndemban siladan. Sing cedhak ratu mangrangkul, sing adoh Nalindra mangsisihke. Niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula, nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra iso ngalahke kekuataning kawula. Iya Kyai Semar, aku ngrumangsani. Nggih, syukur nek pun ngrumangsani. Kanthi cara mekaten, monggo sakmenika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake Prabaya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya, ning rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mang caketi sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan, mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggali ing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan gunakake cara-cara sing luput. Merga brana picis niku iso ngajeni sawijining wong. Iso Ndara, saged. Pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedana dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan, ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek, sing mangkeki brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten. Nyedak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan iso ngitung pira
cacahe rowang sampeyan mitra sampeyan iku nek sampeyan cilik loro gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan sing tilik karo sing layat pun niku tok. Iya mengkono Kyai nggih. Mula dadi satriya niku utawa dadi nalendra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh. Loro dinggoni kabeh tegese kepiye? Ditresnani karo diajeni nek iso niku dienggo utawa iso digunakake utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampeyan blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arep nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe ning carane supaya ditresnani niku sing angel. Paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng mutangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si kae, sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas, mboten sanduwe pamrih napa-napa. Rungokke, Tru. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng. Wah, bapak ki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak ki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temameng ning ati tenan ya, Gong. Ra. Kok ora piye to? Aku iki Semar omong ngene ora tau percaya to. Aku kowe meneng wae ndangku ngisra ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah. Nah aku ora kok. Nek Semar ki mandi omongane kowe ora aku sugih wingi-wingi. Nyatane seprene ya ijik kere kaya ngene kok. Wis. Ditresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup wae lah. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya. Iki arep dikaya ngapa iki bapak ngono lho. Mesti nek ngendika ki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam ki nek omong sok mandi. Kala mangsa kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel, njungkel ning dalan. Mongko lagi mandi-mandine omonganmu, njungkel tenan bocahe. Nek bapak omong Bagong ora manut kere selawase. Wis suwe nek le kere iki. Ora usah nganggo kodam wis ora duwe apa-apa. Nuwun sewu mboten sadirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sapripun-pripun. Ya men aku gumun Tru. Gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya nduk. Ndara Werkudara kok gek turu Tru. Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caidan. Syukur kowe krungu wong ora. Ha ketake kaya ketap-ketip ngono nek ngantuk barang. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungkluk, Ndara Nekulasdewa ya kendelan. Wah, jan. Ha iya, iki bapak ndek niat apa to, Tru? Bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta. Bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca Quran? Perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ha iya. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek meng Semar ki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido.
Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak piye? Anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brom dhewe wis coba. Apa ya nganggo kompak jeneng ponokawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku kudu nganggo iki. Oh ya wis nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunen laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni. Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat-syaratane paringa pangandika. Kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo. Yen pancen Pandhawa bali kaya wingi, kudu ana syarat sranane paringa pangandikan. Mengko aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta. Semar Badranaya. Semare koten prayetna Semore seko balik titiyoni kandayani trisanya purnama sasi trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Mari kopeng prayitna semure seka balik Tetiani kandayani
anggenipun sami lenggah. Oh iya Bagong wis ora kurang kepenak. Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe men kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Girilusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampean nggih. Iso. Oh ya syukur-syukur dienggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sakwenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Ning kudu milih tak teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7.000. Oh, didol. Oh. Nyuguh kok didol. Gulane ya tuku padake. Nek purun pahit, ireng pulun pahit ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sapenake dhewe ra ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Penemban? Aja kaget, aku prapta ning Karangka Dempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karangka Dempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ingkang sebenarnya Mbok Bakul Sinambiwara. Pawarta binandunging Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara-ndaraku Ngastina ya pirsa. Nala Garing apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten Pak, kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nahi plakat gede banget. Semar arep mbangun jiwa, membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Tru. Bagong pancen cah ngeyel tenan yo. Kowe ayo mbok menawa sing nyumbang barang. Anjir arep nambani aku. Oh, tok nggo apa? Tak nggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampean kok preso? Loh, Semar kuwi wong kondang. Arep kowe iki derajate ngaceplek, arep kowe wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki ming Panakawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki ming batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti berbegen marang ngumandangi Semar Badranaya. Nggih. Apa pancen kepara nyata yen kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono wis padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karangka Dempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karangka Dempel. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mau pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar. Kersaning anak Prabu Duryudana nggonmu bakal mbabar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karangka Dempel, ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ning Karangka Dempel iki, ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep
ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Nah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula mbangun jiwane wong sak donya, ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti karya jagat. Mboten ajeng. Sing kula karepke mbangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang Kadempel menika kebawa keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donorawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa cobi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeing Sinuwun Duryudana. 7 turunan boten entek. Dinggo dolanan kali adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah pewarah kawruhing urip kok dadak nggotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing gawe jagat ora kaya Gusti, ora kaya dewa, kula niku senes dewa, kula mung titah sewantah. Ngoten? Mula nek Begawan Donorawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten isa pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina wong ngelmu kula niku mung ngelmu celimen. Ngelmu kula niku mung ngelmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Durnarawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kali Sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyin, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang pangajaping tawang susuh angin ngendi nggone lole somo nante dawela lha kok dadi tekan semono nggonmu Guneman Semar yen ngono cetha kowe yen to ngiwake marang para Sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora ming siswane utawa kowe iki ora ming pamomonging para Pandhawa ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina elinga Semar Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga lah kok dadi kowe mban cindhe mban ciladan yen Pandhawa mbok ban cindhe yen Kurawa mbok ban ciladan ing atase aku apik-apik sowan ana ing Karang Kadempel mboyong marang kowe diutus dening anak Prabu Duryudana ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikire Begawan Durna nyerekake atining Begawan Durna mangke riyen kula nyerekke nggon apa kula omong niku kanggo kula tata aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono lho kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung sing iseni Begawan Durna tak iseni ngelmu sing apik-apik terus kowe kandha karo Begawan Durna kowe matur karo aku sing gawe Begawan Durna sing dandani ya kudu Begawan Durna yen ngono terus Pendhita Ngastina kuwi gaweane apa nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel coba aku tak takon karo kowe apa kaya ngono kuwi ora nyerek-nyerekke ati nuwun sewu sampeyan niku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to sampeyan niku pendhita kok isih gampang nesu
Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan niku wateking Brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke mboten sang nganggo kethu sampeyan ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten niku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku sewijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune watake kaya ngono. Napa meneh Kurawane? Kowe aja wangku gawan ngawur. Sing marai Kurawa elek iki dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki sing nang mburiku iki. Sampeyan nak senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngapa-ngapa. Ben wong loro Dik Pate mengki ndak. Kula rumangsa ki jenan ora ndek kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalahke karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Kunto, sampeyan mboten sakakean gunung tanpa gunung. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kundur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono pancen niat ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Monggo Semar. Ki aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapak Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong nglawan kowe. Luwung kowe bakal naruda paripeksa. Lah nak tenan to. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengke anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat, ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning mlebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus regane atiku. Terus, nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kenesu ora, Gong. Oh. Edian. Gong. Gong, ngapain? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Goblok kok Semari. Lho. Aku seneng karo bapane ngono goblok to. Goblok. Ah ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuliske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwane kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Dasare ngopo sih? Bapak kepengin rampungke pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Ngene piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Ah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angine Semar atilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu ing waras le. Aku arep muni dengkulmu mlocot.
Ora tegel bapak kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahe kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Aja ming kowe ning kawula sakarang kadempel tak katutke. Maksude karo kawula karang kadempel diboyong kabeh. Ora. Kawula sakarang kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah iki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik. Nek perlu karang kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa wing? Nek ora metu golek rokok sik. Nyemelange. Sapa terus sing muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Ku nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban kula ajeng nyuwun prisa. Heeh, kowe takon apa? Sampeyan wau omong nek ajeng bumi angus negara utawa karang kadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petro. Lah kula isin. Ning nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremaning Karang Kadempel niku padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutah getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi wutah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, seduma bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nek medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur. Aku kowe sumbar meniki yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke sabune garing barang ora dibilasi. Ana banyune entek lagi sabunane. Mulai mincer tak anduki. Piye to le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palanging Begawan Durna. Mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa itu maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong
Diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan cah iki. Ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Neme mungsuh Begawan Durna, ngendi papane wong neter kanthi dayan. Wah, panas maning jajaran surtane bawana. Sing ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora bakal dadi kalonjak. Mati Begawan Durna musuh Bagong, luwung ora urip nang alam padang. Oi! Kowe kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Dara Werkudara kok dunake kancane Durna ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis sapa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna, ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku bisa nesu ngene iki saka-saka ora tak basane. Kae saka-saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Aku ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani, aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari, Dara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susuing angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Dara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Nggih nyuwun ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula. Oh, trewet banget e. Gek idune muncrat-muncrat. Nang rayu sondol nganggo. Niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu dudu Durna. Ning karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae kowe plorak-plorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu wale maksud lu yen pancen barwani karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke gong sadar gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean belani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti kaya ngono ta? Blusuke nang kalen biyen dek cilik kowe. Sing ngomong sapa mbok mikir. Sampeyan niku cilik. Tak totke nang ndi dolan nang ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna satemene wis bisa narbuka penggaliing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener.
Wah, ya wis. Werkudara, apa? njaluka ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Iki aleman, iki aleman. Terus men gagarota. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali tenanan Bagong wis halus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya men. Lah kono ya sapenake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sonara dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur ranggre wani Durna Ardiwangi, wani Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sapenake dhewe apa-apa iki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye, aku omong ngene tuna bathine piye. Ngono kuwi ora njur dumeng kegongke aku Satria Digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anjur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa to, ora. Wah ora krasa e. Ngapunten nggih Den, nggih ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya, aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina e. Anggere rados wis didodhok lawange. Deng Bagong. Terke nang kono. Wah sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Sampean kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus Yo, matur nuwun. terus mangke nggih to. Setan wong tuwa kok ngedhuk lemah. Bareng wis jeglong terus minggu. Wis tau Bagong, wis mantul tenan aku. Asem kok. Akhire ning ngedhuki padase atos banget e. Juluk-juluk bareng jero iki terus dhek mekangkang kae. Matur nuwun. Oh, nakal ora jamak-jamak. Lho, ngapura. Kelingan to? Kelingan. Asem ya. Tak eling-eling seprene. Iya. Wonten niku labuhan kula. Iya. Bagong. Nun, Aku njaluk ngapura. nggih mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora. Kae rak senengane roman ta, Tru. Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen baguse ora Jawa-Jawa. Wong wedok ya ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul terus do jak tenguk-tenguk ning nggon kalen garing kuwi. Gejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula rak bingung. Wong bar garing apik-apik kok jare kula kemproh. Jebul gejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Lek kemekelen wakok-wakok ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik. Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. yo. Aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir.
Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh siap Pak, oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandangan kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Janaka nggih ngewangi. Yo aja kuwatir. Iya aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar sak banjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa ta sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa. Ya ya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sak pejagung Saturnetra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werkudara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Ya ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong katenteman Karang Kadempel reksanen. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih ngestaken dawuh. Purna gatining panggilan. Sanodasa kundur ngedatun jeluk saking dampar kundur kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngapil upacarane keprabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Nararata Kyai Semar Badranaya nganti kaya gumebyar candrane mangawur-awur-wurahan tengarane ngajuri gong maguru gongsa tetek kaya kutula ora mandrite turangga esti rekatak ning kang dwaca ora katak ning kang dwaca layu kitir katak ningkang dwaca layu tepit gong manut dawuh Bapak kowe karo aku kudu jaga katentreman Karang Kadempel bener ora pangling kae Kurawa dampyak-dampyak sajake mbelani karo Begawan Durna aku wis krasa to ning awak dhewe rasa wedi awak dhewe rasa mundur. Iki ana sing jagani awake dhewe sapa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning aja nganti dhewe ora ketok nyambut gawe terus. Pethoke, nek kira-kira Kurawa Mbanda kalani men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Yo, reng perang ora reng. Perang wis siap-siap kok ya. Sang Ugaman wis nggawa glati pramuka. Duwene kuwi kaya ayo ora usah wedi karo Kurawa rawir-rawiran tas malang-malang diputung ayo neng kowe sik tuwa dhisik oke tok dokok ngarep ya gelem mburi ya gelem aku pokoke aku melekas
dongeng ndek-ndek Sita munggo paten ana temunggo apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lagi ya bener kandamu lali sumber ketiwasan ngagelah kaya ndo mentang kaya gendewa ora sopan karo piyayi Petruk sampeyan mriki butuh napa belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmane karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku kowe. Gong, aku sik, kowe iki rasah kesusu to. Aku melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Kartomarma. Iya, dasar para nyata. Kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja mung kowe mo. Krubutan sawadya balamu Kurawa kon maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sik. Aku ki mung nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing anu gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya, iya. Tum dhewe-dhewe. Wani karo kamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangendamu. Tak canda tak gledho ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok tak tandangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentreman Karang Kadempel gumantung kowe aku karo Gareng. Iya. Sikat, Tru. Iya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan. Ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong. Tak katutke dosari. Mang mriki, Den. Kula mboten wedi kali sampean. Mangmen kalbu bagus. Terus ya.
dasar kepara nyata. Awake ming sak biting maju ning peperangan sing dadi nyatane. Swatama anak Pendhita Durna. Ayo, ora gelem mulungke Semar. Karang Abang Karang Kadempel. Piye? Karang Abang Karang Kadempel. Wani mungsuh nala gareng tinjung akhirat nyawamu. Geleleng ora. Kowe kok geleleng, Reng? Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce bakul apa? Canek menangan aku nek wis ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Ndara Janaka ndereke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok Gelut Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah lho kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Le nantang kemunggahan kowe le nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya ngapa? Dursasana kon maju nak poteng-potenge kuwandane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, Ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau Reng wonge Sumbar. Engko sik aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange rasah jireh. Petruk wis gelut. Aku wis gelut. Aku ngapa? Ming paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis Sumbar. Wehehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Joget kok ora aturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Aku isane joget nguncalke sikil kok. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah, edan mungsuh wong buruk. Dursasana dasar para nyata. Mrene arep ngopo kowe? Nglabrak wong-wong Karang Kadempel. Ora minggat bumi angus Karang Kadempel. Berarti arep ngerusak Karang Kadempel. Dasar para nyata. Sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajole ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok iki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling belum tau konangan. Kok kowe ngece karo aku? Yen ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Ya, lho.
Ngopo kok nyo? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah sirahmu. Nyo. Nyo pecahan, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah kowe. Nyo pecahan, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah sirahmu nyo guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip? Urip bendina mung nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 tahun aku, sumpah. Nyo. Weh, tenanan mbok. Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ayo ngono kuwi, kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik. Ya guys. Kowe lah ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae. Wani ya gak ditonyo. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Watone isih kuat aku isih gelem. Yo. Iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyake nyo. Nyake wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Nyo ayo. Ayo, wedi saka arep mburi kok nyo ayo. Kuwi ngapae? Tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nyo. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nyo. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat yo mat nyo ayo. Mburi wae nyo ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nyo. Iya aku ya iya kok nyo. Ayo areng apa? Mburi wae nyo, mburi nyo. Wajange cah kendel ya isih. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik Manut. Nya aku sik nyok, sampean pangeran pati tak punjung nya. Lek pecah, kowe lha domongi kok iki 3 tahun tak pecah kira tau pecah. Nya, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. iya. Nya, malah tok entengke patiku nya. Pecah sirahmu. Nya. Kowe iki domongi ngayal gak wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demet ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wah, wis ngantem to. Wis. Meneh ora? Ya meneh kene. Ya, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Ya. Engko balese pindho. Ya. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentenan. Oh, aduh, modal iki. Ya adil ora kok modar adil. Ya, aduh. Ora cerewet wae. Gek ngantem. Aku kaya nyanyi malah. Nyo. Bismillah. Ya. Ora kabari sik sadurunge. Ya piye? Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhuse pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wes.
Utang loro rasa. Kene. Wah, modar tenan iki. Aduh. Siap. Wis. Akhire mung semono. Wah. Gile, ayo, mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati jeneng aku mati jeneng kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kuwi. Ayo kene gentenan. Nyo. Nah, Wulu. nah. Ping 3 lho kowe. Ya. Kene. Nanti belajar. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing lho, bleduk mlayu rono. Ya. Pisan to lagian? Nyo. Madhep mburi. Oke, nyo. Waduh. Kurang pisan. Ya, nyo. Ta. Ayo, sak banter-bantermu. Hop. Der. Kok nglekar lek. Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape Kurawa sapa? Aku Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kedepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapi kok ngerampok utawa kok ngrusak karo ngademel iki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek wis nesu apa? Medeni tak omong. Aku iki nek wis nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Cek aku mbodu, Pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki rame mangan wonge kelakoni tak omongi. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana, jadak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perdu lemah jantung. Arep lemah lempung sak karepmu. Kowe paham ora? Karang Kadempel iki ora duwe salah ora duwe luput ora Goro Ngastina. Durna arep boyong Semar kok wong Karang Kadempel dikatutke dosane karo piye? Karepmu piye? Iya. Agawa klugu bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin le, Kang. Aku wegah aku. Aku isin nek ngono kuwi Gelem ora? Keprok watu apa semaur? Semaur. Ah, ngono.
Wiwiti ya. Ayo lungguh ngisor. Nggih. Senggune Dalem Pak Guru. kelas piro, Lik? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Nginjen roke Bu Guru. Murid kok nginjen rok? Rok di PP. Oke to apane? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo. Anu nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng. Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Wis ora gawe nyanyi, mentok tak kandhane ku anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Mentok. Iya ta kowe. Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Kudu apa mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok tak kandhane. Bebek, ganti bebek. Bebek atus kali ngono wis. Bebek atus kali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wis nadane sak karepmu. Bebek. Anggere meneng buandem watu wae. Atus kali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dik Pate. Sadar. Insaf. Sampeyan ki Pate, bebek. Ngisen-ngisen ke? Pati yang ratu, gong Binathara kok nenggalan nyanyi bebek atus kali sampeyan dhewe. Leren mboten? Bebek atus Dik Pate. Kula malu lho. Kula isin. Kula lingsem Dik Pate sampeyan niku piyayi luhur. Wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wong sanegara Ngastina nembah sak kabeh karo sampeyan kok bebek sampeyan ae dhewe. Ampun kaya ngoten ta Dik Pate? Bebek. Oh, mancan kandhan-kandhane ngayal. Bebek. Bagong isa-isane. Kakang Duna pripun Pate? Sengara iso ngalahke Panakawan. Cecak nuntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantune Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ontring dandang manguri. Mangga Dik Pate.
Semareka den prayitna semuriris semuriris eko balik Titiyani Kandayani Trisanya Purnama sasi Wetro dalem Pak Barang kadempel wis padhang nggih ning isih ana gawean pripun to nek Sinuwun Ndarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa, aja ming 5. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel. Nggih. Sowana ning Mandura, Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Ndarawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan nggih, Pak.